Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atun nggih. Utawi makalah kang kambe papat ku ngene. Qala dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridani sapa Allah anhu sanging Umar. Wa jazahu lan males sapa Allahu ing Umar an ummati Muhammadin sanging umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam males khairan ing kaapian. Dawe Sayyidina Umar inna wa satuna wa ta'ala yu katama iku nutupi sapa Allah sitatan ing barang 6. Minal khisali sanging pira-pira tingkah ditutupi fi sitatin ing dalem 6 minal asya'i sanging pira-pira perkara. Katama nutupi sapa Allah taala ar-ridha ing ridha ditutupi fi taatin ing dalem siji taat minat taati sanging pira-pira taat. Dia cita supaya tenanan sapa annasu manusa fi jam'i taati ing dalem sakabehane taat. Roja'a ayyusadifuha krana arep-arep yen to metuki sapa wong ha ing taat. Maksudnya metuki secara kebenaran. Fala juzu mungko ora wenang lana kedhi kita anu hakira ing yen to nyepelekno kita taatan ing taat. Walau saghiratan senajan to cilik jidan kelan banget. Li anahu krana sak temene kelakuan rubama kana terkadang ana apa ridhone Allah taala fiha iku ing dalam taat. Wa katamalan nyembunyekno sapa wa ta'ala al-ghadaba ing dukane Allah fi maksiatin ing dalem maksiat minal ma'asi sang pira-pira maksiat. Diastani supaya ngeduwi ha ing maksiat sapa anasu manusa. Khasyatal wuqu'i karana wedi tumiba fihi ing dalem ghadab. Fala ya juzu mungko ora wenang li saksin kedhe wong suci. Apa ayu hakira ing ento nyepelekno sapa ahad maksiatan ing maksiat. Wa in taqqat senajan to cilik apa maksiat jidan kelan banget. Li ana krana sak temne wong layak lamu ora ngerti sapa wong. Anahu ing sak temne kelakuan iku yakunu terkadang ana fi ing dalem maksiat apa khodobu apa dukane Allah taala. Wa katabalan nyembunyekno sapa wa taala Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Diastaita supaya tenanan sapa anasu manusa fi ihya'i jami syahr Ramadan ing dalem nguripno sekabehane wulan Ramadan bil ibadah lan ibadah. Fa inna ajra nafli mongko sak temne ganjarane kesunatan uga ajril fardhi kodene ganjaran fardhu fi khairihi ing dalem Ramadan. Kama kodene keterangan fil hadis ing dalam hadis. Bal qala balik dawuh sapa Nakhai Imam Nakhai dawuh ngene. Rakaatun te sak rakaat fi ing dalam Ramadan ku afdhalul wa utama min alfi rakaatin tinimbang 1000 rakaat fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Wa tasbihatun utai sak tasbihan fi ing dalam Ramadan ku afdhalul wa utama min alfi tasbihatin dibanding 1000 tasbihan fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Waliyas taitulan sebab tenanan sapa wong akeh fi ihya ilaya lihi ing dalam ngurip-ngurip bengi-bengine Ramadan. Roja ayu sodifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong akeh, metuki sapa wong akeh, metuki sing tepakan ilmu sedhafa. Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar. Fa inna ham go sak temen Lailatul Qadri khairun wa bi min alfi syahrin dibanding 1000 wulan. Wa ya ta alfu syahrin salasun telu wa samanuna lan 80 apane sanatan taune wa arba'atu asyurin 4 wulan. Berarti 83 tahun 4 bulan iku pas berapa? 1000 bulan. Wa fi hadis Tabrani lan iku tetep dalam hadis Tabrani marfu'an Khalidin rafa'na diangkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna man sa'tamne wong zina kang zina sapa man fi ing dalam Ramadan. Au syariba to ngombe sapa man khamron ing arak la'anahu wa. Mongko nglaknati ing man sapa Allah wa man lan wong samawati kang ing pira-pira langit ila misli maring sepadane iki minal khalisani ngane taun sing kedua. Di wong sing zina ning Ramadan utawa ngombe arak ning Ramadan dilaknati Allah malaikat sampai Ramadan berikutnya. Fa innaman mongko sak temene wong mata kang mati sapa man qabla ayudrika. Sedurunge yen to metuki sapa man Ramadan ing Ramadan iku falesat mongko ora ana iku lahu kediman. Inda wa mumbe Allah apa hasanatun kaapian. Yattaki kang iso jaga apa sapa wong biya klan hasanah anara sangka neraka jahanam. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Fa innal hasanati mongko sak temene pira-pira kaapian tudo afu. Iku den lipat-lipat napa hasanah fi ing dalem Ramadan mala tudo afu. Kang ora den lipat napa hasanah fi ma ing dalem perkara siwahu kang saliyane Ramadan. Wa kadzalika lan iku kaya mengkene tadhauf utawa difu perlipatan itu asayiatu te pira-pira kaelean.
Jadi semua hasanat dilipatkan di Ramadan, tapi efeknya semua sayiat juga dilipatkan di Ramadan. Wa kata malan nutupi sapa Allah taala auliyahu ing pira-pira waline Allah fima ing dalem perkara benan nasi antarane manusa. Kaila yahtakiru supaya ora nyepelekno sapa wong akeh ahadan ing suwiji minhum sanging annas. Wa kayat lubu lan supaya golek sapa wong akeh doa ing doa minhum sanging annas. Roja'a ayyusadifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong alwaliya ing wali. Wala juzu mung ora menang lisaksin kedhe wong suwiji ayah kira ento nyepelekna sapa ahad. Sapa sahes ahad dan wong suwiji minan nasi sange manusa. Li anahu krana sak temene wong layat dri ora ngerti sapa wong rubama huwa. Terkadang utawi ahad dan minan nas iku min auliyaihi setengah sange pira-pira. Ya dadi resiko ngaji kitab-kitab yang berbau tasawuf memang seperti itu. Jadi memang kita tidak boleh terlalu tasawuf dengan makna yang ini ya. Jadi saya ulang lagi, apapun hebatnya Sayyidina Umar, itu tetap dawe proporsional. Tadi kata ma itu ya dengan makna di luar yang sorry. Saya ulang lagi, di luar yang sorry. Kalau yang sorry ya kita ikuti. Ya, jadi tidak semuanya disembunyikan Allah, tapi ada hal-hal yang jelas untuk ridhanya Allah, kayak birrul walidain, mencari ilmu, terus ridho mek qada qadar, terus ada beberapa yang sekarang ridho mek qada qadar malah sangat tinggi makomnya, jelas radhiyallahu anhum wa radu anah, orang yang ridho terhadap keputusan Allah, Allah akan ridho pada dia. Itu jelas aturannya. Jadi kowe nak ridho mek peparinge Allah, maka Allah akan ridho ke kamu. Itu kan berarti satu taat yaitu ridho kepada Allah yang dadekno Allah ridho. Itu tidak jenis sing dikatama, yang disimpan atau dirahasiakan. Jadi walhasil pesan saya ngaji itu sing khatam, karena ilmu itu ya mirip wong ngomong gitu. Jadi misalnya ono wong kelaparan, mesti nganggep yang terpenting bagi dia saat itu adalah makan. Kok ono wong kehausan, yang penting saat itu ya minum. Terus kabeh diomongkan yang terpenting. Jadi kan gong diutang ya sementing ra ditagih. Nah, itu kan dekne ora iso nalar, dadi apa? Ora iso nalar ana wong kok enake mangan sate iku mergo dekne orientasine sementing ora ketemu debt kolektor. Nah, semua akan dikatakan itu paling penting, tapi tentu semuanya proporsional. Napa semua itu? Nah, tapi ketika kita ngomong husnul khotimah, kita akan ngomong yang paling penting itu husnul khotimah. Tapi sebetulnya husnul khotimah sendiri kalau kita ngomong, apa artinya kue kepengen husnul khotimah, kemudian perilaku harian kamu tidak mengawal Islam, gak tau ngitmai Islam, gak tau ngitmai wong tua, sementing orientasinya mau husnul khotimah, itu kan ya keliru juga. Jadi walhasil kalau pesen, semua yang ada di teks-teks kitab-kitab seperti ini, KBU proporsional. Jadi katama ya dalam konteks yang katama. Tapi beberapa nyatanya Nabi ngendikan secara ceplos bahwa ridho Allah misalnya firidul walidain. Tidak ada kata makatamanan. Memang ada beberapa resep sangka Nabi ini loh yang menjadikan kamu diridhoi Allah. Misalnya ridho walidain, ridho Allah firidul walidain, ridho sama kodok qadar, terus mencari ilmu. Itu jelas di hadis ridhon bima yasna, semua malaikat suka kalau ada orang mencari ilmu. Itu hal-hal yang Allah menjelaskan secara detail, secara sorry, secara ceplos, secara eksplisit. Oh itu semua mahal ridhohu, sesuatu sing dadekno ridane Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wali juga sama, Allah menyembunyikan walinya di antara manusia supaya orang gampang menghormati semua orang, karena bisa saja dia itu wali, semua orang berpotensi wali. Tapi tentu kan ada orang-orang yang jelas ra wali, raine ketara, kelakuannya ketara, terus itu kan ya katama itu ya yang potensi. Tidak karuane wonge pemabuk, sering menyepelekan Allah dan Rasul, pemene ra salat terus. Wah, tapi kan iso wae wali. Wah, itu sudah terlalu gawe-gawe cara Jawa itu, karena itu enggak masuk kategori katama tapi jelas. Begitu juga wa katamal mauta fil umri, terus ya dan seterusnya dan seterusnya. Nah, masalah Lailatul Qadar juga di sini berlebihan, maksudnya berlebihan itu Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di semua Ramadan. Ya tentu pendapat itu mau proporsional, karena kita tahu di semua teks hadis sahih tetap keyakinan ulama Ramadan untuk Lailatul Qadar itu setelah tanggal 20 sampai 30 Asyrul Awakhir. Nama al Asyrul Awakhir. Cuma ada orang
yang mungkin persyaratannya Allah kowe tak kei tapi syaratnya ibadah ngeduk mulai tanggal 1. Ya, tapi tetap saja Lailatul Qadar itu fil ashril awakhir di 10 terakhir. Tapi tetap soro setare itu dimulai ibadahnya maksudnya setar ning ibadah dimulai 1 sampai 20. Tapi nak kowe misalnya duwe potensi, tapi bisa saja Lailatul Qadar jatuh tanggal 1, yaitu khorkon lil ijma misalnya, atau khorkon lil muttafaq alaih, atau khorkon di jamahiril ulama. Kamu berarti balelo atau merusak konsensus ulama sing darani Lailatul Qadar fil asril awakhir. Jadi ngaji karena kita tidak mungkin mengkhorku ya merubah. Jadi apapun hebatnya kita misalnya sholat Lailatul Qadar mulai tanggal 1, soalnya Lailatul Qadar tanggal 2, enggak bisa seperti itu. Tetap kita meyakini fil asril awakhir. Ya jadi resiko kitab-kitab tasawuf memang apa ya hati-hati ini kadang berlebihan. Kita tetap meyakini sing sore, ya saya ulang lagi sing sore. Sing sore, sing ceplos misalnya Kanjeng Nabi ngendikan Lailatul Qadar itu fil asril akhir, fil asril awakhir. Imam Syafi'i memilih sing autaruhu sing ganjil. Terus ada ulama yang memang milih 27. Nah sudah kita ikuti saja seperti itu. Meskipun tentu tadi karena Lailatul Qadar sifatnya pemberian ya yang mungkin Allah juga punya kualifikasi misalnya sing tenanan mulai tanggal 1 dikai sing mapak langsung tanggal 27 dianggap wong nakalan. Maksudnya kan iso wae memang aturannya seperti itu apa. Jadi kamane sing ibadah mulai tanggal 1 barat orang masak itu ya nyediakno kayu bakar berproses nganti mangan. Nah sing ora proses itu sono mangan terus teko-teko njuk melok mangan. Nah, kira-kira ya pantese piye ngono ya itu. Jadi saya mohon sekali semua teks hadis itu proporsional karena hadis tidak hanya ini. Misalnya Allah itu menyembunyikan ridhonya. Jadi orang tidak akan tahu Allah ridhonya di mana. Yaitu ya keliru kalau kaidah itu umum karena ada beberapa hal yang disebut Nabi jelas ridho Allah misalnya firdal walidain itu jelas disebut ya kita harus ikut bahwa luar biasa proses ridho apa walidain apa menjadikan orang tua kita ridho. Wal maqalatul khamisatu tema maqalah sing kelima ngene qala dawa sapa Utsman radhiyallahu anhu. Innal mu'mina satune wong mukmin yang bagi sayukjo apa ayakuna ento ana sapa mukmin iku masyan iku lumaku fi sitati anwa'in ing dalem 6 pira-pira werna minal khaufi sanging rasa wedi ning Allah. Ahadua di salah sijine sitah sing harus ditakuti iku ayya khaufa. Ento wedi sapa mukmin mingki balila sanging sisine Allah. Kita harus takut bahwa Allah bisa saja ya khuda ento ngalap sapa Allah minhu sanging mukmin alimana ing iman. Waktan nas ing wektu nazak. Ini tadi kalau Dawe Umar tentang 6 hal yang disembunyikan Allah Ta'ala. Sekarang Dawe Utsman. Ada 6 hal yang kita harus punya ketakutan lebih. Satu, ketakutan bahwa setiap saat Allah bisa saja ngambil iman kita waktan nas'i ing waktu nazak. Waktu sing meh mata itu jenenge nazak. Ruwiya diriwayat napa ana Ibnu Mas'udin saat temen Ibnu Mas'ud iku da'a iku donga sapa Ibnu Mas'ud bihada doa iklan ikhlas doa. Allahumma do Allah inni sak temen ingsun as'alu jalu ingsun ka ing panjenengan imanan ing iman layar tetu kang ora bakal dadi murtad apa iman. Wa na'iman lan ingsun jalu ing nikmat layan fadu kang ora entek apa naim. Wa qurrata ainin lan tenange mripat la tangkoti kang ora putus-putus apa qurratu ainin. Wa murafaqatu nabi kalan ngancani nabi panjenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi ing dalem dhuwur-dhuwure swarga khuldi. Ada 6 hal yang orang mukmin harus serius takutnya, yaitu terutama takut diambilnya iman. Ya terutama takut diambilnya iman di waktu meh mati jenenge nazak. Buktinya sahabat sekaliber Ibnu Mas'ud selalu berdoa Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata ainin la tanqati. Jadi tentu kita takut sekali kalau pas dekati mati justru iman kita dicabut. Wasani utai sing kaping pindho iku ayya khofa ingin ta wedi sapa wong mingki balil hafadzati sanging sisi malaikat penjaga il katibina tegese sing nulis kabeh li amalil ibadi maring pro ngamale kawula.
Ayak tubuh ento padha nulis sapa malaikat alaihi ing atase wong ma ing perkara yaftadi kang dadi keweleh sapa man. Keweleh itu dipermalukan sapa man bi iklan ma yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Yang kedua adalah orang itu takut bahwa malaikat yang menulis amal kita akan menulis sesuatu yang kita akan dipermalukan di hari kiamat. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi fuduhud dunya. Utawi kemaluan sining donya, utawi dipermalukan ning donya, utawa ino ning donya ku ahwanu. Luwih ringan min fudulil akhirati timbang kemaluan atau rasa malu atau dipermalukan ning akhirat. Rawangil watno ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani anil Fadl sange Fadl qalan Munawi. Ail aru tegese utawi cacat al hasilu kang hasil li nafsi kedua awaan min kasfil aibi. Sange kebukae aib fidunya ing dalam dunya bikos ditanasuli kelawan nejo bela diri misale minu sanging wong iku ahwanu iku luwe napa ringan mingkit manihi tinimbang kasimpene aib ila yaumil kiamat itu meka maring dina kiamat. Hatta yang tasiro kesigo gumebar apa aib wa yastahiru lan masyhur apa aib fil mauqifi ing dalam panggonan hisab. Walidalan krana ara iki lama waqo asmangsane tumiba sapa ba'du sahabat sebagiane sahabat fi zina ing dalam zina. Wa arafalan ngerti sapa ba'du sahabat hadal hadis ing hadis akor mongko ikrar sapa ba'du sahabat bidzalika lan mongko-mongko zina. Lahu maring Kanjeng Nabi. Liyahudda supaya ngekhat sapa nabi hu ing iki ba'da sahabat. Walam yarjilan ora mencabut sapa ba'da sahabat anil ikrari sang ikrar. Ma ta'ridi semertane oleh memtokno Kanjeng Nabi. Mentokno itu menawarkan nabi lahu maring ba'da sahabat birujuki kelawan rujuk mencabut ikrare. Li ilmihi krana ngertine ba'da sahabat bi anna fadihatahu. Lan sak temene rasa malune wong fid dunya ing dalam dunya bi iqamatil haddi lan dilakonine had iku ahwan iku luwih ringan min fadihatil akhirati timbang malu ning akhirat. Jadi walhasil kemaluan sing ana ning donya, rasa malu dipermalukan ning donya iku luwih ringan timbang nanti kita dipermalukan ning mahsyar di depan umum. Jadi misalnya mau kaya ya contoh paling gampang tadi. Kowe hasud mbek wong ning donya iso mbok sembunyikan, nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong soleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama iki. Terus ke hasud mbok arep-arep jatuhe lho nanti dipermalukan di hari napa? Kiamat. Luwih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari napa? Kiamat. Wasali sute sing kaping 3 iku aya khofaen tawa disapa wong ing kibali setane sanging sisi setan. Ayub tilain to batalo sapa setan amal ing amale wong ai sholihat sing amal saleh. Amal soleh yang kita lakukan lama puluhan tahun, ya mau misalnya kita ngurmat yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar ketika lupa kamu terus kue getun karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa balas jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulane orang wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu ya angel kandanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan karena tadi sebetulnya ingin sebar mulang ya wes mulang, karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur, kok akhirnya terus kena gak dituruti seakan-akan wong ngaji ini mbak aku kok gak nuruti aku, sehingga banyak orang alim yang milih cuek itu, yang ditakdir kenal ya kenal, yang ndak itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas ben tidak selalu mengatur-ngatur. Kena ngatur-ngatur ujung-ujungnya itu hadun nafsi. Hadun nafsi bisa membatalkan amalnya dia mulangnya itu tadi. Yang masyhur banyak orang alim yang enggak mau ditemuin muridnya. Bahkan Sufyan Ats-Tsauri itu masyhur itu. Yang boleh sowan saya harus yang enggak pernah ngaji saya. Yang boleh ketemu saya yang tidak ada urusan ngaji dengan saya. Karena takutnya tadi misalnya ada orang alim ngajar 10 tahun sama orang itu. Terus orang itu jadi orang kaya raya sukses. Kadang-kadang kan manusia ingin sesuatu karena gak dituruti ngundat-ngundat tak ulang kok gak loyal gitu. Itu jadi terus banyak ulama yang milih cuek wis. Diteksir ketemu ora ya wis. Ya tapi ada saja ulama yang nganggo syariat. Justru dikumpul lo ben ada ikatan sampai alumni, mbok ikatan sampai macam-macam. Ya tapi itu ijtihadnya orang macam-macam. Nah, yang jelas pastikan bahwa semua itu tidak hadun nafsi, tidak karena keinginan itu. Itu memang berat apa ya, aturan-aturan menjaga ikhlas itu berat. Yang jelas saya pastikan
nak ana wong gawe perkumpulan grup alumni ngaji atau alumni apa saja, asal ndak nafsu gak apa-apa. Tapi kalau kira-kira itu nafsu ya ndak usah diteruskan karena nanti takutnya barang yang kita lakoni, misalnya kalau kula mbek jenengan kan ngaji Jalalain nama. Saya tentu suka nggak kenal kalau nuruti karena itu lebih aman secara ikhlas. Tapi kalau terlalu begitu nanti takutnya nggak ada silaturahim, nggak ada penguatan agama Allah karena nggak ada muasalah, nggak ada sambung menyambung. Itu kan setan itu kan di sisi muasalah ya kamu diganggu karena nanti bisa memanajemen kalau ndak tersinggung. Itu juga setan. Tapi kalau terlalu tertutup memutuskan diri, mungkin selamat ikhlas karena tidak apa ya, tidak berharap dari mereka. Tapi resikonya ada beberapa santri kita yang nggak pede ngiyai karena nggak sambung dengan kiainya. Atau nggak pede ngiyai karena nggak kenal kiai indukannya. Karena takut hukum raiso dan ilmu pas-pasan. Itu kan repot. Dan itu harus dikelola secara ikhlas. Saya punya sekian santri yang di Papua, di mana-mana. Kalau nggak sambung saya nggak berani. Takutnya kalau ada pertanyaan hukum dia nggak bisa jawab. Ada orang-orang yang sebaiknya kita tidak sambung karena tipikalnya memang nggak suka sambung. Mungkin dia wataknya pemalu atau wataknya tertutup. Kita kan tidak pernah tahu-tahu watak. Ya kalau maslahatnya putus ya putus, tapi jangan putus hubungan hati. Tapi dia tipikalnya orang yang nggak suka kumpul. Cara Jawa itu isinan. Kan orang itu kan macam-macam. Yang penting semuanya jangan karena hafsun nafsi. Itu eling-elingnya terus. Makanya Sufyan Ats-Tsauri masyhur, soalnya muridnya itu moh tenan. Karena dia takut kemudian menuntut haknya sebagai guru. Nah, korek sab'ah yang terkenal Sayyid Hamzah Az-Zayyad itu dia pernah ada orang sowan, ya Hamzah saya ini punya utang banyak, tolong bilang sama Muhyiddin jenengan yang kaya supaya mensafaati saya. Jawab Hamzah, saya minta air putih sama santri saya aja nggak pernah. Menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah. Karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri. Dan itu menjadikan amal dunia. Itu orang dulu itu macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan istihad. Yang penting pastikan diri kamu tidak ada hadzun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu itu jangan. Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya dari Imam Ghazali ya tidak semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, tidak semua ulama kayak Sufyan Ats-Tsauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Kira kuwabe umatem mbok anggap aset. Lagi rombongan umroh sepiro umat sak lagi terus dihitung ngene. Itu kan ya terus repot semuanya diasetkan apa? Semuanya diasetkan. Itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nak cara kula paling gampang ya wis alami wae alami nak sing ditakdir Allah kenal ben kenal ora ya wis penting wis buen ngono kabeh. Ya sudah darhum sudah sementing tadi ikhlas. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Semuanya semua itu tidak hadun nafsi. Yang jelas paling parah itu Sufyan Ats-Tsauri wis masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur ning Arab itu kan sumure ya mesti ini rapati jero sumur. Padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top. Siapa yang enggak kenal Sufyan Ats-Tsauri? Setiap ada yang menolong kamu pernah ngaji saya ya pernah. Siapa sih yang kawasan sini yang enggak pernah ngaji jenengan? Semuanya mau ditulung. Mereka khawatir nulungnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya ana muridé sing pinter ya rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong beduwi sing ora tau ngaji, mergo ditulung sapa ora gelem. Akhire ana wong beduwi ya rada diakali, iku lho ana wong kecemplung sumur tulu, beduwi rono. Kamu ngaji ya, ambek kowe ora kenal ngaji opo. Aja terus gelem ditulung mbek beduwi. Mergo ora tau apa. Berarti wong iku nulung yo ikhlas mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan Ats-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi. Tahu ngaji sampai segitunya itu paling ekstrim dalam bab itu tuh Sufyan Ats-Tsauri. Tapi wong ya keramat.
Hamzah Az-Zayyat itu termasuk korek sabah dengan di antara qurra sabah itu ada namanya Hamzah itu yo keramat. Kiai kok kakean manajemen santri ini gue serang arah keramat. Ya, tapi yo rapopo tapi serapati keramat. Ya karena tadi apa ya tetap lama-lama itu jadi khadun nafsi. Misalnya kiai ini di biro umroh terus anak buahnya santri ini juga umroh lewat travel ya rodok piye terus kamangane ra enak. Tapi ya ndak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga wong karuan kiai ini di biro kok daftar biro liya kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sapa? Sing karuan ra kelar umroh iku malah selamat ya. Sing diri apane ngono bocah ra kena ora ngono manfaate lah kemana ya tapi memang jangan berlebihan karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain kita ya kedosan karena nyugeno wong nopo fasik tapi ketika kamu bikin terus sampai tomak ning santri-santrimu sendiri juga bisa fasik karena terlalu memanajemen santri ya itu memang hidup tuh gak gampang tapi yang jelas yang gak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh tidak bikin alasannya jaga ikhlas kemudian yang bikin wong fasik akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong nopo fasik karena mereka bisa bisnis secara baik tapi nak sing melakukan untuk orang soleh kan ya bagus karena yang labanya untuk orang soleh kemudian manfaat untuk pondok untuk umat yang jelas gak gampang lah ngelola kebaikan gak gampang tapi semua itu bil ilmi harus ada ilmunya mungkin suatu saat aku ke biro umroh pertama sing umroh kue ceblok nang Pakistan bentil Pakistan mending India utawa Temangsang nang Singapura bareng komplain lagi terlantar ngene komplain kue terlantar ning Masar mbarno tak kok ning kono Pulau Karimun ta Pulau Nyamuk Gus lah umroh kok tok kene penebusan dosa sik kok lagi ning Mekah nah nak gelem ya tak gawe saiki nek kok Pulau Nyamuk sik engko apa beristighfar cokoti nyamuk dosa milang nek kita irung ilang ya tak terusno engko terus lagi Kulo paling wedi nggih manajemen angel, ngaji itu angel. Tapi siapapun itu anut umume ulama. Setahu saya guru-guru kita ku ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi nak santri blonjo ning liyane ya sakake kiaimu. Tapi kalau terlalu berharap ya sakake santri itu kan enggak gampang memanajemen itu. Begitu juga umroh ya gitu, haji ya gitu semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan nggak apa-apa nggak kenal sahabat karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri gitu. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang nggak hadir ditanyakan yang nggak kelihatan ditanyakan ada yang nggak ditanyakan karena tadi tipikal orang tuh macam-macam ada yang suka ditanya ada yang suka enggak Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ana sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai. Saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omong. Malah bingung lho kiai ini maksude ku piye sowan mlungker tok terus. Ana sing sowan niku saking ramahe menomong nganti kiai ora keduman ngomong. Oh jenenge wong akeh, ngono. Wong akeh. Ya sing barno semacam-macam dunya ngene. Malah ngel-ngel wong semua terus piye dia ini bukan piye. Dikandani ora roh maksude ku piye. Ditakoki yo kesel takok. Mau jawab sitok apa? Saking sopane. Warafi uta kang kami papat ayat khofain to wedi sapa wong mingkibal di malakil mauti saking sisi malakatul mauti. Ayak khoda ento ngalap sapa wong ing wong ayak bida tegese jupuk sapa wong ruhahu. Yak bida tegese jupuk sapa malakul mauti ruhahu ing nyawane wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalam lali anillahi taala sing Allah taala bahtatan kelan dadakan efujatan tegese dadakan min ghairi taqaddumi sababil mauti saking tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujug-ujug malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Mane nek ape mati loro sik yo ana hikmahe supaya iso siap. Ya, tapi aja terus loro donya muntek nggo ngobatno terus mati. Aduh sih gak sopan ya. Wah, gak sopan. Donya nek lara kok nganti donya entek lagi mati wong nek ora bakat
Aduh, ora bakat apian. Mbok yo aja manak mati ae ora usah ngentekno donya sik sakake anakmu iki lho. Kadang wong kan akeh lara, terus piye? Ngentekno donya